Gak apa, Mbak? Gak apa. Gak apa, Mbak? Gak apa. Istirahat, Gih. Gak apa, Mbak? Alah, si dolanan ini. Oh, dolanan. Sampai dolanan jadi duit. Dolanan. Derek, Mbak lah. Ya, durung yang ngesempet ya, bukan mudah-mudahan. Insya Allah, moga-moga tua orang, Mbak. Wong tua ya gair dongak tak ngomong. Biasanya yang ngerpono pada tadi wong sukses nyong melu mangan. Allah amin. Mesti nyong melu mangan agar sing mangan sing sukses belum sing ora sukses ora mangan melasi. Nggih. Macul gitu.